Oh, transfer. Iya. Piro? Piro, Mas? 1 juta. Kok ora liwat rekeningku? Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Kartunya njak. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya nggonam. Dadi nek ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Nggon aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine, sing 30 yuta. Ayo, maaf ayo. Jenengan pinten ta HP-ne? Loro. Aku elok teman. Ayo ben sakar wong mampu kok. Terus kuwi mau kok ngulungi wiyaga dhuwitmu maksudnya piye? Endi? Mau lho. Saweran. Kok aku ora dikeki? Ayo nggo wiyaga sekali-sekali. Kok sekah? Nggo wiyaga tak keke kas wiyaga. Kok mumbluk akeh banget e? Ayo ben oke wong sindene nek entuk saweran yo 1 yuta 2 yuta yo. Dos anteng wae malambene do mingkem wae kok. Lah nek ki mau aku weruh soale. Ayo ora apa-apa weruh, dienggo genti kas wiyaga. Ono sindian ora tau dikeki saka jenengan. Tahu wae, mambenge aku tekor 3 yuta lho. Kok tekar lho Gara-gara cangkemmu. Kok matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Wah. Ngantos tabuh kalih kilang gangsal menit, kirang gangsal menit. Wonten jam kula upami mboten sami kaliyan jam ing dipun asta para pepundhen, para pinisepuh, para mitra kawruh sanak kadang muda werda sami lenggah. Dalu punika mbok menawi inggih jam kula ingkang sajaipun batunipun kedah perlu dipun gantos. Ingkang wigatos dalu menika sampun kelaman sowan wonten ing Desa Kembang Kuning, Kecamatan Ngombol, Kabupaten Purworejo. Ngestu padha dawuh panjenenganipun inggih menika Bapak DPRD ingkang dalu menika kepareng tasyakuran. Enipun sampun kalih periode satripinitados dening para masyarakat supados lenggah minangka dados wakiling para warga masyarakat. Ugi panjenenganipun Bapak Lurah ngaturaken selamat kagem panjenenganipun Bapak Lurah ingkang sampun kalih periode menika ngasta bawat minangka dados pangareping para masyarakat Desa Kembang Kuning mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan lancar, pinaringan liring sambikala, ugi pinaringan penggaling ingkang sabar ikhlas ngayomi dhateng sedaya masyarakat. Lan ingkang wigatos amanah menapa ing sampun katindakaken menika tetep dhateng ruket dhateng kewajibanipun, boten badhe mengeng dhateng kewajiban. Menika ing saged kula aturaken lan mugi-mugi pasugatan dalu menika katur dhateng para lenggah para sutresna budaya wonten ing Desa Kembang Kuning Ngombol Purworejo menika. Inggih sak gaduk-gaduk kula anggen kula caos. Pagelaran menika mugi saged menarani wonten penggalipun para lenggah. Ewadene mboten menika inggih awit saking kekiranganipun ingkang abdipun Petruk kalan sak rombongan anggipun sampun kraya-raya kadhawan sepados sowan mriki wadene tasih damel kuciwa kula nyuwun ing samudra pangaksami. Jernyatanipun kula sowan wonten tlatah mriki menika mboten kok
gadahi niat menapa-menapa namung estu padha dhateng dawuhipun para bapak-bapak. Mergi dipun menapak-menapakno laladan mriki menika ya wis kagungan dalang dewi-dewi. Ewadene kula kadhawuhan kula nggih namung nyendikani kados to rayi kula Mas Narpa Mas Gunawan menika dalang muda-muda ingkang talentanipun luar biasa. Mila kula mboten lajeng ngesuk-esuk dhateng pasaran panjenengan mboten, namung gandeng kula menika dipun dawuhi nggih namung nyendikani dawuh. Mergi nek ngaten menika mengko ndak dadi ora prayoga le pas duluran. Menika estu. Menika gandeng kula dipun dawuhi nggih namung sendika. Sembah nuwun panjenengane ya kepareng rawuh. Nyata menawi rumaket pas derekanipun kalian Petruk. Demben ya barewuh. Badi ketoke. Mboten. Gojekipun jeneng wong ewuh ora eneng sing badi mboten wonten. Sedaya mesti ya cucul merga ya pancen ya dienggo nyukuri karo putrane kekalih. Matur suwun. Sembah nuwun. Nembang sing kepenak kalian ngundang Kang Gareng karo Bagong. Wah, kanca-kancaku tabuhane bengi iki jan ora kaya biasane tenan. Seseki ra jamak-jamake. Oke. Nabuhi kok Petruk kok jak sek-sek. Kaya tetep sendika dawuh arep ngejak irama sepira. Ning pancen tak jarak. Sing kudune irama alon tak gawe sesek. Apa to sebabe kok kaya mengkono? Mergi sesuk mesti kesel, mesti do turu nang ngebis ora nglilir. Dadi nek ora nglilir suda pengeluaran. Mergo nek nganti do ora kesel ki nek do nglilir anggere ana gambar sendok porok mesti do bengok-bengok. Kok ora mandeg ya? Nggih, nek ora ya diwaca. Soto Pak Marto. Sate kambing Pak Bejo. Nanti kupingku risi ya rasane. Rumah makan sayang. Ora liwat sesuk, ora liwat. Sesuk liwat tol kok mangga. Kedep tesma aku nyawang selendang biru. Nyuwun swantenipun Ibu Prastiwi ingkang pinggir piyambak. Wah, sinden sing terhormat ya ming Prastiwi. Nganti panggunge digaweke dhewe. Nganti tenguk ning kotak gamelan. Wah, la ya meneh. Piye aku tak rasa melu apa piye? Aja. Ayo. Penting ya Prastiwi. Neno. Monggo Bu Pras. Selendang biru, selendang biru hamong ngenaki hati nora tekan batin setiamu. Ya, mangga kanca-kanca bareng yuk. Selendang biru tetap ana janjimu. Mangga yuk. Tetap ana janjimu selendang biru.
kekuatan kok kaya ngono. Kaya ngono kuwi nuthuk gamelan saben bengi ya buantre ra jamak-jamak. Kok ora emani-man ro gamelan ya. Ora, gamelan ki nggo nyambut gawe kok anggere pas nyambut gawe ya tutuki sak banter-bantere ra apa-apa. Oh. Nek kira-kira ana sing pecah urunan. Oh. Lah kok urunan ya ora kok ya. Heeh, ya pancen ngono kuwi rek ngaya. Sowan ning Desa Kembang Kuning. Ngombol Purworejo. Ya. Ya karangkara sosok sowan ning tlatah kene ya, Tru. Iya. Napa ana sing ngersake? Ya wis dienggo penyedap rasa wae. Tegese penyedap rasa. Tak kira piyai kene wis akeh sing padha mrisani wayang gagrake panjenengane Mas Narpo, gagrake panjenengane Mas Gunawan, gagrake panjenengane Pak Bagong. Iya. Awak dhewe mung kinangka dadi bumbu. Ha iya. Kadang kala iso dirasake enak utawa ora kuwi gumantung karo para sing padha mresani. Iya. Kok ora nganggo kathok abang, Gong? Ganti ambune teng-tengane. Bar tanggo perang mau jan gupak apa-apa. Iya. Iki adicara tasakuran penyanyi Bapak DPRD wingi wis kepareng dipilih meneh dening para masyarakat 2 periode. Betul. Karo putrane ya Bapak Lurah. Ha iya. Wis pokoke ora bakal kekurangan, Truk. Sing sepuh ngasta minangka DPRD Kabupaten Purworejo, sing putrane minangka dadi lurah. Iya. Ning kudune ya ora ngene iki. Lho kok ora ngene iki piye? Kudune iki le wayangan dhewe-dhewe. Lho. Dhewe-dhewe dadi lurah wayangan dhewe, dadi DPRD wayangan dhewe, dadi ora ming pisan. Wah, ya boros. Nek carane kaya ngono iki boros ora. Idekke siji ki wis matur nuwun kok dadak dhewe-dhewe ora anggepe. Heeh. Yo karo mlaku, karo omong-omongan, karo nembang. Ha iya, nek ora nganggo tembang ndak ora seger rasane. Ah nembang apa rek? Ya engko sithik alon-alon pamundutan-pamundutan sing gurung iso diaturake sore mau ya diaturake gara-gara iki terus. Ya. Iki wis samping gunung. Heeh, fragmen ya wis. Terus iki ana pamundutan Lungiting Asmara. Oh iya. Lungiting Asmara. Sing arep nyekar sapa iki? Lungiting Asmara iki sing iso nyekar Mbak Ayu. Kuwi apik lagune Lungiting Asmara. Ayu nembang apa-apa apik. Mambengi nembang sisa-sisa cinta tabuhi jati lan apik banget ya, Tru. Ya. Oh iki sing alusan sike sapa? Kadung Tresna. Vokale Mbak Ana Pertiwi kagem saking keluarga Agung Bengkel Simbah Surip. Oh iya. Sore mau urung diaturake ya, Gong. Heeh. Karo isih ana meneh ora? Oke iki Tatin ya. Isih angkon nembang meneh engko. Ya. Karo ana sing nyuwun apa mau ki rujak jeruk ya ana. Oh iya, engko diaturake. Ya sing alusan dhisik. Ayo, Mbak. Tiwi. Ya. Jumeneng. Kadung Tresna. Ya. Katur kagem para kadangku seniman saka Klaten kono ya ngersake Kadung Tresna. Iya. Sing ngefan banget karo Mbak Tiwi. Sinten, Mbak? Pengendang kok. Heeh. Bola bali mesti sok chatting aku. Kadung Tresna nggih Kamas. Oh iya Dimas, aku ya. Iya. Ya diaturake. Wah, jan. Iki isih ijen apa kuliah terus? Oh, anggepe iki bar manae. Mana dengkulku mlocot. Kaya kucing wae ora. Peputra. Peputra. Aku putra siji. Weh. Ya sindene adhe iki ora ana sing legan ya, Tru. Ora ana. Karyani satok iki ora mangkat. Heeh. Ana acara liyane ya. Karo anting. Heeh. Ane anting iki mesti legan terus ora ana sing gelem mesti. Ngawur to kuwi. Ora kok ndodot kaya ngono.
Gek cerawake ora jamak. Ning pancen cerawak ki takon kok. Ya, wis neng anggere neng ngebis ting nek lagu-lagu dadu kae bengak-bengok karo aku. Siapa? Ngono. Kula dhewe mesti wae, wae. Iya. Nyenengke. Ayo dibawani Mbak Dewi. Nggih. Ananano, kacakepane sakarmu. Ya. Monggo. Sinawang datan bosani lambat laun bocah iki ya wis mulai akeh sing padha nyuwun saya nembang. Karang Dewi iki wonge anteng, tur ana keistimewaane. Keistimewaane apa, Tru? Keistimewaane Dewi iki nek guyu manis. Manise mergane untune gingsul. Akhirnya garang ki matane kira nek guyu ora manis. Mata karo untu ki beda, nggone we beda. Tutuk watu sirahmu modar. Ya rasa kejem-kejem reng ora Bagong ya mung ngomong kok. Heeh. Wedok anggere untune gingsul mesti manis ya, Tru. Heeh. Kene bojoku kae ora. Apa bojomu gingsul wae? Gingsul. Oh, nggon endi? Tengah. Gingsul kok tengah ki. Dadi nyrongot kok kelinci kae lho. Nek nonton lho, Gong. Ora micek. Ya. nyawang wong bagus leman rakoso tak lakonane wedok ki nek setya bekti ki rekosoe dilakoni. Heeh. Ewadene ra kepeneran. Ha iya. Angger Bolot kok melek iki, Tru. Ya wis ben gayengke ora apa-apa. aku bisa Ming cukup nyawange wong wedok ki wis trima kok prandhek puno do disia-sia ya, Tru. Wong bagus lambene abang. Oh, wong bagus lambene abang. Nek ngalembana wis ora kurang-kurang. Ming sayange matane ireng. Ora ono putih ya, Kang. Medeni ora. Terus Mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa mati wis purun anggere tresnane ditampa. Ha ning piye njukan? Ditampa tresnane wis mati. Ayo cilaka ta. Wis ra iso ngapa-ngapa ta, Tru? Ya monggo. Lamat wis katon tejane. Coba kendange dicungtungi wae, Tri. Ya. Tri iki jenenge Tri Amin. Mantri, heeh mantri ya. Cah nekate ra jamak-jamak iki jangan. Lagi ngerti laporane aku. Wah, ayo wis piye? Wah, wis parah. Sesuk nang ngebese, Tru. Ya. Tak nganggo mic aku. Heeh. Yo, monggo. Lamat wis katon tejane. Ora ngono sik, apa. Lamat tungtungan ki maksudku anu dari kendange kaya selo kae lho. Lanana den
den den tungtang tungtang karo ketimpunge dipangku. Ngono kuwi ora kok ora ana sing kendhangi lamat tulun tok keden tok ndang tak den tok ndang den tak ketulu ae kendang batangan. Tungtungan ora ngerti. Nek kon fikol sedhep ora jamak-jamak. Edan tenan. Cah kok kaya ngono ya. Suwe-suwe kok dadi omong. Oh. Ayo. Lamat wis katon tejane yen mbok ronggokan Penak sing terawak Mas. Iki cedhake. Nah. Kaya ngene memakan korban siji to. Sapa? Anteng wis liyer-liyer ket mau. Ngene iki wisan ora daya. Enggak ngenteni le ambruk. Heeh. Nah, no nen dung tak du di tentang ya, mangga. Pacaane sarwasri
Hanaperti. Ya. Meneng-meneng ki ya putra dalang. Kowe oh to. Heeh. Ki jendol kaon. Ya. Mosok dalang kok jendol? Ayo jenenge parapane kuwi. Anting ki ya putra dalang. Oh. Menang-menang putra dalang saka Jawa Timur putrane Mas Sun Gondrong. Mas Sun Gondrong. Heeh. Mas Sun Gareng. Lah kuwi rak Rudi Gareng saka Blitar kok dibolak-balik. Heeh, Mas Sun Gondrong. Heeh. Terus saiki ana sing nyuwun kembang anu apa jenenge iki? Rujak jeruk to. Ya diaturake rujak jeruk sing bawa sapa? Sing bawa Kakong. Ya. Kasma, Karna. Karna kon bawa meneh. Karna iki suwe-suwe dadi bintang lho to. Heeh. Dadi bir. Bir bintang. Heeh. Yo Karna yo. Ngadang nang tengah lawang. Suarane pancen apik tenan. Alus arum. Iki juara wiraswara sak Gembira Loka. Lho. Maksude sak lomba wiraswara tembang Gembira Loka 3 kali berturut-turut nganti entuk medali emas. Oh. Nggo penghargaan ya, Gong. Didol nek musuh Karna. Yo dandani miyone ayo ombrah-ambruk wae to. Ya wis ora apa-apa. Rajang iris ning bocah anteng ya, Kong. Anteng nek bocah. Ning suarane atos, ya biasa. Ambangane kancane liyane iki do meneng-meneng ning homo kabeh to. Edan tenan kok. Anggere muni ana wajah baru terus wah gage-gagele cetting. Ah iya, ya wis ben apa-apa. Aku ngasih sok mikirku ki piye to ya, Caca. Ora kowe iki kok ngerti. Weh, aku ki Permana Jati. Oh. Netra batin e. Kok paham ngono ta mesti batinmu? Aku ki iso ndelok lelakon sadurunge kelakon. Oh. Iya. Mesti ana sing laporan. Kawula racik rudal. Nggo rudal senengelmu iki rujak. Ya. Rujak tan kendatan sah cecawis mugi tiya jampi unggah kena mugi tekan ora tiya jampi wah edan tak bonusi sesuk kowe pokoke aja kuwatir mandek rest area heeh tak bayari nguyuh wo aming 2000 mbakane bayar dhewe kelong dite yo rujak iki necer jeruk
ning layah layah lambah kula Jawa lombok rawit jogeti terus ya tembange kur wae men kompak ya karo sing men do nyuwara kabeh ya ora suwe bapakne ya ora suwe bapakne dole wus teko Coba lanjutke terus Mbak Wahyu mangga neno ya Sekar pocong Sekar pocong apa syukur pocong Sekar Pak mboten cetha to Pak ora cetha saka kene syukur pocong Sekar pocong artikulasine kurang cetha Bang Suli mboten Mbak rasa mati apa ya malaen dadi srana oh ayo wis kendaan swara bingung mula ta mula ora sok diselakke heeh iki marahi ngentekke swara kok ya napane to Pak kekeselen ya gong iya wong ora swara ki aja sok mangan sing mambu-mambu lenga kaya to kompor oncor wajan kuwi aja dipangan
Men ambyar cangkeme ora. Senengane Bagong ki ora. Seneng ta kowe, Tru? Seneng banget aku. Terus puring rasa neno murih yuwa napa suka syukur awit kersaning Bathara Gumyak ya reng wah. Aku nembang kadung tresna, kowe nembang rujak jeruk. Heeh. Ayo saiki ngendi sing gayeng-gayeng pepamundutan pamundhan sing ora iso diaturake terus? Ya. Aku? Ya. Tendhangi. Aku lho nembang dhewe. Ya, sakarepmu. Aku pokoke sinden 3. Ya. Entekno, Gong. Arep sinden 4 ya sakarepmu, arep 3 ya sakarepmu, arep 5 ya sakarepmu. Kembang rawe mau urung diaturake ta, Tru? Urung diaturake. Yo. Mbak Lian, ayo sisan. Urutke mrono. Iya. Kembang rawe, monggo, Mbak. Katuran jumeneng. Iya. Yo. Nah. Wah, ayo. Pemandangannya dadi beda ya, Tru? Beda. Maksudnya seragame iki do ijo-ijo Mbak Aryan iki. Pripun, Pak? Dereng dadi melih seragame. Dereng dadi wong niki bewau anu golet dadakan mawi tesih utang dereng dibayar niki, Pak. Ampun kuwatir. Kepripun? Melu kula niku mesti mbayar dhewe sampeyan. Aku mbayar dhewe ora. Anggepe tak kira nek dibayarke ora. Pun nggih pun. Mengke kula ajari tembang kula fikol nggih. Ngajari nembang tipikal barang ora tendhangi rambi musisan kowe ora. Nek ngajari kene ora nganggo dipikol ki ora dadi. Oh, wong. Jane sinten sing ngajeng fikol niku? Mboten nonton sampeyan niku ora. Heeh. Dibawane dawake kembang rawe. Lho, plastik iki guyu cengengesan ora. Ora melu glok glimpangke sisan. Ya. Sing napa, Pak? Cara mriki mboten napa-napa, cara kulonan bawane malah niku dienggo perbendaharaane kanca-kanca pesinden men do nyateti iso nek ana. Lho tembang sini kok lho sing nganggo kewer-kewer barang iki lho. Sing napa? Anake digendong kewer-kewer. Nggih. Biyen inyong isih cilik. Biyen kabeh ya isih cilik ya terus. Saiki wis semono. Ha iya. Semono napane? Wonge. Mbak ampun. Maksudnya pun gede ngoten. Nggih, dadi andang dlonden. Heeh. Lah jenengan niku remene sing gede napa sing cilik? Kula napa? Nggih. Kula niku waton nonton mawon. Kok watonono ora? Ngaraos sing gedhe nek anane sing cilik ayo. Ha ta? Ngaraos sing cilik nek anane sing gedhe. Wong niku waton manut sing kuwasa mawon. Titris nani biyang rama Ditresnani biyong Rama.
dipun gendong kewer ayo wis genah ayo pripun mesti kewer-kewer jenengan niku remene nggen kewer-kewere kan niku kula senengi asli wong gendong kok lali ayo jenengan kelingan pas gendong mesti nggih mboten perlu wong tua-tua dong gendong lali nanti mlaku barang iki kewer-kewer bocahe ayo Rina wangi kewer-kewer ora dipun kudang sing gampang senenge ra jamak-jamak itu iya kepripun sing gambang kowe mau tak sing gampang wau takon kula pas jajan teng angkringan kepripun Pak ngopo ajeng nyuwun prisa sinden sing kebumen asmane sinten nggih Pak kowe lah monggo sing gampang ki sing legan lho kae Gong heeh si Joko mbuh Ndeng nek niki legan nek sing teng burine sing gampang niku enten sing legan mboten sing burine sing gampang nggih napa to oh tim streaming to tim streaming niku ampun lah kepripun wah wis omo kabeh niku nggih oh mau enten sing bareng kula enten sing ajeng vikol kula terus kula dicie-cie ngoten waduh ana sing cie-cie ngoten wah ya wis kok wis ben nengke wae Gong ora dijunjung sinten nih nika ta nika ayo harminggat kowe kameramen ngono nakal banget kok ning bocahe bagus nek ngomong gagap wo kaya citraksi kae tesih bujang mboten niku tesih oh tesih bujang pun ampun kuwatir nika heeh nah Mbak Lian dapure anu daleme ora kleru pokoke nganti isin lho Gong dijunjung lan disawah aja kok wonge montore gagat disetater niku berarti kan sehati sing ditunggangi kalih sing nunggang sehati niku Pak Wida piye dak kameramu dolen wae maksudnya niku montore kalih sing Mas sinten nika Mas Dodo niku sehati kalih montore ngono sehati do wisan do aduh sirahe dusuk-usuke debok inyong nangis tulung-tulung piyaga ngene Mbak piyaga kula niku nek sampeyan nembang terus ya wonten sing jagongan to heeh kaya sing ngempul karo sing jaipong niku terus adep-adepan niku sampeyan mboten bahane napa napa ngrasani sampeyan niku wingi nggih nurut dalan cerita curhat kali kula niku sing niku ngempul mesti sing jaipong ni piye masuk ora masuk to Mas ngandel ya tarikane banyu masak ya aja ngono Tri kok njur kagol kok ora didah yo kepripun Mas Mantri to sakniki senengane nek teng kulon nggih kaya niku pokoke kendangane ya sing kaya Mas Mantri putrane Mas Narpo ngendang ya pokoke kendangane sing kaya Mas Mantri nggih mancen niku pancen apik kendangane sak tekone sing ra apik mangga ya
Piye sidane piye? Bakule kewaci mau sing ngendi? Yo. Mangga, kembang rawe Mas Denko yo. Ya. Jiwa langgaji. Yo. Susu prawan rasane enak tenan. Susu rondo rasane ra karuan. Icik-icik wir, icik-icik wir, icik-icik wir, icik-icik wir, icik kiwir. Hai. Yo.
semangat kabeh nggih Mas. Wah, kanca kula ora semangat tak tokke kok. Mboten baen-baen pokoke melu kula niku penatane kudu keras. Kudu semangat, kudu melek nggih. Napa? Kudu melek. Oh, krungu komentar. Kudu melek. Nggih. Napa, Jen? Kudu melek. Melek nggih. Karang rungon-rungonen nek kula niku sak. Rungon-rungonen apa? Kudu melek niku wau. Nggih, wah. Sampun. Penabuhe niki pokoke. Ah coba sing nyanyi anu napa jenenge iki Kembang Rawe niku wau sapa upamane kaya Tatin ngoten. Oh, lha nabuh mung males-malesan. Neng nang nang. Lek kira ya me yo. Oh. Agane sampean kan anyar. Wah, semangat. Oh, berarti demenyar nggih. Napa? Demenyar. Demenyar niku apa? Demene nek sing karo sing anyar-anyar. Kok nek wis lawas ora seneng. Nggih mboten ngoten. Lah niku kan jenenge demenyar. Demen nek anyar. Demen anyar. Nggih niku sing apik kaya ngoten niku. Lho kok malah sing apik kaya ngoten niku. Maksudku ngene lho, Tru. Iya. Maksudku tetep semangat. Iya. Ayo saya pirang tahun saiki sing ayu ki melu aku pirang tahun, puluhan tahun. Tatin po wis durung duwe bojo. Nganti saiki anake 7 apa pira teh? Akeh temen lho. Akeh niku ketetesan banyu dane meteng kok. Pun lenggah Nggih, Mbak sampun Lian. nggih. Matur suwun. Ayo genti kowe Tin. Delok kaya ngapa goyangmu iso kaya Mbak Lian ora? Iya. Mbak Lian ki manut karo nganu kok kendangan. Kendangane alun ya golangane ya alon. Bareng banter ya banter. Aku paling seneng kok weruh cangkeme anting ya. Ah iya. Wo. Ayo kok nganggo watuk barang mau. Nganggo. Ayo ning semangate perlu ditiru lho cah kuwi apik tenan. Ayo, kan nembang apa? Kok niku enten Apa? paling saking ngene Mas Endra. Heeh. Nek saking ngene Mas Pai Caca. Sapa? Pai Caca. Pai Caca ki wong endi? Wong ndi Mas? Korea. Oh, transfer. Iya. Pira? Pira Mas? 1 juta. Kok ora liwat rekeningku? Jenengan iki mbok dibuka HP-ne mulane. Ora nggo buka liyane wae. Kartonyo njas. Senengane bukai film apa kuwi? HP ku ki nek ora dawane ora iso njeblak. Ayo HP larang ora kaya nggonam. Dadi nek meng ngene iki ra gelem. Ngene lho kudune. Nunule kudu ngene. Heeh, waduh mati malah ya. Oh, ngene iki. HP larang nek dinunul mati ya. Heeh. Nggon aku nek dinunul urip malah. Endi to? Mas Hendra. Oh, HP sing sijine, sing 30 yuta. Ayo, maaf ayo. Jenengan pinten ta HP-ne? Loro. Aku elok temen. Ayo ben sakar wong mampu kok. Terus kuwi mau kok ngulungi wiyaga dhuwitmu maksudnya piye? Endi? Mau lho. Saweran. Kok aku ora dikeki? Ayo nggo wiyaga sekali-sekali. Kok sekah? Dinggo wiyaga tak keke kas Kok wiyaga. mumbluk akeh banget e. Ayo ben oke wong sindene nek entuk saweran yo 1 yuta 2 yuta yo. Dos anteng wae malambene do mingkem wae kok. Lah nek ki mau aku weruh soale. Ayo ora apa-apa weruh, dinggo genti kas wiyaga. Ono sindian ora tau dikeki saka jenengan. Tahu wae, mambenge aku tekor 3 yuta lho. Kok tekar lho jenengan. Gara-gara cangkemmu. Kok aku ta? Heeh kaya. Kowe dadak ngelingke sing werna-werna. Wis do lali barang isih do dieling. Oh ya, heeh. 1 juta. Kembang. Oh, kembang rawe. 1 keke Mbak Lian nek. Ngisore sih ana. Iya, wah mah digetak-getak. Oh ya, 500. Pun transfer. Oh nggih, aku ora ana sing nembang Tatin. Kok nang aku ana Mas, sing bener sing endi Mas? Modal ora wis. Saking Mas Pai Caca putra Banyumas sik nembe lenggah teng Korea. Ampun kesupen kalian Serat sik nyuwun duit Mbak Tatin kalian Man Kasno tembange nderek. Oh ya, mau wis diaturake to?
Aneng ora duwite sing mau. Slendang sutra kuning. Mudar ora we. Kembang rawe gedruk wis Mbak Lian Sindu sing nyekar. Entuk pira ki Mbak Lian? Mbak sampean entuk dit lho Mbak niki sik kula uruske Mbak. Mengki soal niki wedokan-wedokan ning homo kabeh niki ya. 250 Mbak Lian 250. Slendang sutra kuning Mbak Tatin 250. Kamsia Hamidah. Kamsia Hamidah. Terima kasih. Iya, Kamsia Hamidah. Ayo. Kamsia Hamidah. Ngopo? Nek ora karo jenengan. Karo sapa? Ya karo Mas Pai Caca. Lah iya ora. Jenengan ming liwat wae nesu-nesu wae. Liwat piye? Oh, diserasar ming liwat jenengan menggari ngulungke kok muni tombok. Sing bener ki piye? Sing wingi sing rung tak keke iki sing sak yuta sing sindan-sindan kok do muni 2 yuta. Aku ora isen to ning ngarepe penonton akeh banget e. Lah ngene yo. Jenengan nak minggu liwat, ora dite jenengan dhewe to. Sak yuta sing nggo liwat, sing sak yuta ditku. Mosok to? Heeh, jelas. Ora yo. Aku ki nek nggo dit tak hitung. Ya ora apa-apa, nggo tuku seragam. Nggo tuku seragam. Ora usah diseragami. Ya kan wudo apa piye? Mbak iya. Kok ora kan seragam maksudnya? Asik lho. Mbok ora mung yasa kebaya tok. Yasa baju renang. Tenang ngono piye wiyagane. Lambene Tatin ora. Oh, duit nggo wiyaga barang ditakokke ora. Lah ya aku weruh lho. Ora urung sesuk ki ya sing nganggo wong akeh. Sesuk perjalanan nggo maem. Wis beres to. Rampung to. Kok maem po? Ah iya. Ketoke ora mandek e. Heh? Ketoke ora mandek. Mandek kaya aku ngingu wong ngelih ki mesake. Aku anggere nglilir saka bis tak sawang memburi ki. Anggere raine do mlumpuk-mlumpuk kae. Ngelih iki berarti. Pak sopir mandek rumah makan. Engko anggere gugahno. Terus nyetel HP kae. Madang. Ramadang. Semaput ngono kae. Tangi kabeh. Ono biasane ya nek pas mandek alhamdulillah ning akeh lesok ra krungu. Heeh. Kok. Ora. Yo, diaturke Slendang Sutra Kuning. Bawane slendro modar kowe. 250 ngelotok sirahmu. Apa? Blawane apa ya? Ayo. Pelok percaya aku kowe perbendaramu akeh nek slendro iki modar. Ora modar. Ayo. Ayo coba. Rinasa sayang ngalelo yakin ku teguh. piye? Kowe iki Kok nek karo aku sentimental karo Mbak Lian mau ora lho? Karo Mbak Lian mau ora lho? ora kosek, aku iki nek golek bawa iki mesti sedih. Ora sedih wong jenengan iki kan nek karo aku sentimen kok cenen lawas kok ya. Apa betek aku lawas? Hah? Demenyar jenengan demenyar. Demenyar iki apa? Demen sing anyar. Ora. Lah, Wis tak diteruske ra usah trewet ngono. lah jenengan ya aja ngono kuwi. Oh iya, lah aku ki nak Meneng wae mingkem. ya bodoh. Bagong ki nganti ning YouTube diparapi karo Tatin karo awak dhewe iki Tom and Jerry. Ora tau rukun. Wis men, wak klethake sirahe. Aku kucinge. Tatin tikuse. Jenengan apa nih? Aning menang tikus terus. Aku tikuse aku. Oh iya. Wayangan kang hanger ridu. Oh, kae kowe digeguyu tukange jaipong kae. Ngapa? Ambo guyu kemekelan kae. Ngapa e? Hei. Ngapa? Ngapa guyu? Ya sak senengku. Oh, arep ngono kowe. Lah apa guyu kowe? Lah jarene dalange guyu aku lho. Lah wing guyu sapa? Kowe pas muni rada kecil macam. Oh iya. Nek denko wis tenan. Awas ora tak jajakke kowe, Denko.
Jajak dhewe kok, ora usah aja tergantung karo wong wedok. Ha, nderek. Oh, dalange pelit kok. Ngapa? Ora iso. Wah, ngono nek karo Wiyaga lho, Mak. Wiyaga loma. Ya rasa nganggo sinden wae. Ah iya. Iya. Ah wis kan. Jajal nek wong lanang ora ono wedok piye? Ah biasa. Ah, biasa apa? Ah santai saja. Wong iso ngombayang ketok wis. Berarti terima bayangke. Terima. Contohnya kayak sing bonang kayak kalau. Ngapa? Ngapain nggak bayangnya apa emangnya? Senengane rak ning ngene iki. Ngapa nek ngono iki? Sing tak bayangke sapa e? Iya. Hati mengkelingan duh Slamet. Orang ganggu to. Amen kelingan slamet e kok. Aku ki nganggo bawa ya, aku mikir lho, kok nek aku kleru to seneni. Iya Kanjeng Ratu ini. Kamu atiku tan kuwawa iki ya anake sapa to pamikir Pak iki jenenge anake jenengan kok ora mbok openi Ora sembrono. iki ngenteni Pak sing kagungan. Oh jenengan tak ngapa to iki ngenteni jenengan duit ngono lho paling ora kok ya Mang. Nek yang gumun ki dalang kok kaya ngono. Atiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem. Pamikirmu tan jemotos. Kupinge tan jemutu manem. Tan jemu. Oh, aja dipedhot. Kalimat Jawa ki angel. Pamikirku tan jemutu manem ngono tan jemutu. Alah gayane. Apa ana sih? Nang omah turu walang sangit kok. Apa ta iki? Nang kene kencane. Dugang sisan. Lah aku ora sengaja lho, aku muni apa? Oh iya. Aku ora kerasa nek muni. Oh. Mula sak dielekke ayo. Wong nang omahe nek turu nang ngarepan campur kepek, campur walang sanget kok. Ora ya, iki mau kan. Kayane nek nang kene pentas kecencokan walangke. Ras ngaja nek imo ras ngaja tenan ya. Piye le medhot kan piye? Kasure wis saka sepet. Kok kaya kutis. Pamikirku tan jemutu manem kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang marak ati Ya, iki mau tibake apa? Slendang Sutra Kuning. Nek iki aku ra apal. Nah, ra apal kok njaluk 250. Sing njaluk sapa? Aku urung mbok kei lho. Njaluke sing diliwatke transfer. Ya aku njaluk ya Mas go. Slendang Sutra Kuning. Ah kene ra apal kene balik 250. Slendang Sutra Kuning. Nah, ngono kuwi. Lalale lalala.
Sakniki. Rendang sutra kuning cara Banyumas cara. Lah piye? Wah, ya ora. Piye jajali? Rendang sutra kuning. Ya. Kok kirone ya. Maka Selendang sutra
tok yo wis. Lah iki sik pengen ngene kok langsung mandek lho. Ya ora apa-apa, langsung dingonoke wae men. Malah men gak rampung. Lah, Berarti sik dung tung sik. Kowe ngono. ora nganggo ngono lho, mau lagi ngene tok lho. Bagong ki wis pokoke ngono kowe penak kok ora apa-apa. Ya wis. Dung lah kendhange kendhang reok to dung tung munggah terus langsung karo muni. Ngono. Ora sik ngendang langsung waduh ngono. Ngopo kuwi ya ora apa-apa. Ngono wis trima ta? Wis trima. Ya wis. Sampai Apa ayu iki malah saru lho. ya wis ben. Heeh. Peter, piye Mas Garing? Bagong, piye Mas Peter? Ya sowan bapak kae malah gereng-gereng kae. Diyasinke apa? Kowe ki cangkeme ora. Ayo ge disowani kowe ki ya gojek malah ora mikir bapakne gerah kok ya. Gacek-gaceket ya. Janing yaning talaka kati langit om Bambang Pangkepasulan upamaneka lintang tulya kusumayana sumawur kalan wanaglara wandahan muncar non lir kekonang surem sorotetan badang
Kakang Semar, Kakang Nayantaka aku ning sowan ning Karang Kadempel Kakang nganti kelawan bendaramu Njodipati apa dene kadangku Yayi Pamadya. Kakang, upama ta Kakang Semar kuwi darbe panjangka, upama ta Kakang Semar kuwi dadi panyuwun kelawan para Pandhawa, ora kudu kaya mengkono ingkang katindakake dening Kakang Nayantaka. Ngono ta Kakang? Nata Ndarawati ora percaya ento Kakang Semar kuwi nandhang raga yen tak sawang katung sumunar cahyaning Kyai Nayantaka mongko ragane ya katon becik sarta sampurna kaya ngono lah kok dadi nandhang raga kuwi sing dipenggalih apa? Dipol mara kagetangiya aja gawe susah atiku. Wah, yen nganti kowe nandhang raga kowe mentala karo Pandhawa Pandhawa isa tumangkar kaya mengkene merga saka pangudanging Semar Badranaya, merga saka nggonmu ngomong marang para Pandhawa. Wah, Dipol, ayo tangi. Apa ing mbok karepake Pandhawa bakal nyengkuyung karo karepe Semar Badranaya? Kakang Nayantaka ora ngira babar pisan yen to kaya mengkono lelakon ing Kakang Semar. Kakang Semar Janaka ora bakal bisa urip ning alam padhang. Janaka ora bakal bisa netepi darmaning kasatriyan lamun ora dimong dening Kakang Nayantaka. Mula tak suwun Kakang Semar, ayo wungu Kakang Nayantaka. Wungu minangka dadi pamonging Pandhawa kaya wingi uni Kakang Badranaya. Semareka den prayetna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ing dupi midhanget sabdanipun Nata Ndarawati Satring Njodipati tuwin pamadya Pandhawa dadya gumregah penggaling Kelurahan Nayantaka gregal-gregel wungu saka nendra kagiat Nata Ndarawati wae janing yaning talaga kadilangit Permara remang swamya ngambrang kati karunaning kasose yen aneng marga malalat tumring sang kanda pastrat maja leng-leng lalu mangulati sinuwun Ndarawati Ndarawarkudara Ndara Janaka iya Kakang Semar iya Dipol iya Kakang Nayantaka pancen sampeyan iku Nalendra tuwin satriya-satriya sing lantip panggraitane. Anak kula wae iso tak apusi ning nek Nata Ndarawati pancen kang paningal sewu.
wekasan iso nyurasa legetaning manahipun ing atipun Semar. Den kula nandhang lara niku mboten kok gagas awak kula piyambak. Kula nandhang kaya ngeten niku mboten kok mikir diri pribadi kula dhewe nanging Semar ingkang sampun pinasrahan momong sang yaning para Pandhawa. Semar ingkang sampun pinasrahan momong negari Ngamarta, kahanan praja Ngamarta kok damel rusak raga kula. Marta sing biyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lojinawi gemah ripah karta tata turaharja. Kawulane padha urip tentrem rukun matsinamatan daya dinayan. Ning sakniki kok ngendi-endi padha cecungrahan pundi papan padha regejegan. Ilang tabeting rasa kamanungsan mentala dateng sederek mentara karo sedulur waton kasembadan kang ginayuh. Papan-papan pawiyatan boten dipun puruki, papan panembah boten dipun puruki ingkang dipun parani papan-papan maksiat. Ngamarta nek kula neng kemawon niki bebasan namung kantun sakumuring jagung sauruping damar. Mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula nek kula ora kelakon bangun kayangan teng praja Ngamarta tegese bangun uripe moraling para kawula. Mesti mboten badhe kelampahan Ngamarta menika lana wonten ing jagat Rayandara. Gunjang kanjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Mula kula kepengin Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Mergi kula menika minangka wakiling para kawula, Pandhawa menika dados pangarep panjenengan menika minangka dadi panuntun. Telu-telune kudu manunggal dadi siji supaya iso mujudake negara ingkang becik, negara ingkang apik. Kakang Semar, nanging dadi wuruhanira. Lamun pustaka Jamus Klimasada oncat saka negara Ngamarta, malah Werkudara mentala nundung kelawan ragil Pandhaya kuwi bendaramu Sedewa. Lah sebabe napa? Merga Sedewa dinakwa bakal gawe kuceming asmaning para Pandhawa. Sartaning pustaka Jamus Klimasada ilang ing ngastana Tandrawati. Sampeyan teng mriki kok Kakang Semar. Kakang Semar mesti ora bakal kekilapan. Gunakno permana jati Kakang Ismaya. Wah, dadah. Nggih. Saniki ngenten mawon. Semar niku napa sing kula sumurupi nggih niku sing kasunyatan kula ngerteni. Gandeng kula wis weruh sing nggawa pustaka Jamus Klimasada, mula baline pusaka ya saka sampeyan. Sampeyan ora iso mbalekke pusaka Klimasada, teges sampeyan ora netepi dados jiwaning Nata Ndrawati, ora netepi dados pujangganing Praja Ngamarta, pujanganing para Pandhawa. Ndara Werkudara manggoleki Ndara Sedewa, ampun mriki nek sampeyan boten ketemu karo adimu lanang. Iya, Semar. Kresna sinayang manggelong mintonaken.
Redo mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butulawur pandriting turangga esti Arjuna wonten maring adawu jebul tinemune ora angel nemokake maling ingkang nyidra pustaka jamus yang jimat kelima sada kebareng paduka Kanjeng Kaka Prabu regemeng-regemeng ana ing antariksa kae dudu lakune mendung utawa mega kasinggihan nanging kang lakune telik Mangindrajala ingkang nggawa pustaka jamus lima sada kebareng paduka jemparingmu tumpangna gendhewa regemeng ireng ana ing antariksa kae dawa ana jemparing nistakaken dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu netraning anggorapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Arjuna kadanging pun ngakang ora usah dadak nerepa apa dikira aku ora weruh marang legetaning atimu panjalmaning mungsuh panjalmaning jajalanat ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa ora mbok balekke pustaka jamus klima sada nggo gatheng sirahmu Ratu Ndarawati. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing nata Ndarawati ya dasar kepara nyata ora usah dadak kowe mimba kelawan panjenengan ingsun ayo
Kowe ngaku sapa wani padha rupa karo Ratu Ndarawati? Cetha kowe ingkang madha rupa kelawan nata ing Ndarawati. Yen kowe ora trima kowe arep apa? Ora mbok balik ke pustaka Jamus Lima Sada. Apa kelakon ana Ratu Ndarawati tugel janggane ana ing kene. Lho, nek pancen kowe arep nyoba karo aku, mara gage ungana dadamu mati dening aku parat kowe. Wani perang rasa sok perang kene le ndelok nganti mripate kaya arep metu kepengin weruh Kresna kakangku temandang karya bareng tantang-tantangan mati dening aku kok lunga Werkudara piye kendhita Yot mimang kadang dewa pun kakang ora bakal menang terus piye sirmu aku manut golek jago nyang endi melu aku nendi melu yo Laruta saking godha sang Gurukula yen amutusa Sang Sri ana pendhita muda mapan ning tengahing alas iki sapa peparape sapa Penemban yen panjenengan dangu kelawan aku pendhita kleyang kabur kanginen mendung kebaraten ing endi tibaning kono papan dunungku pandhita tanpa dadah tanpa pernah nglakoni tapa ngramit tulung marang sak pepadaning urip aranku Brahmana Dewa Kartika. Dewa Kartika? Iya. Sampeyan sapa Sinuwun Ndarawati? Ya aku manyen nata ing Ndarawati Prabu Kresna. Wigatine merpeki kelawan aku. Dewa Kartika ana timbalan. Bingung rasaku merga aku nalika semana didhawuhi supaya goleki pustaka Jamus Lima Sada ingkang digawa dening ratu ingkang padha rupa kelawan panjenengan ingsun. Nanging kabeh adi-adiku ora mangga mulya Werkudara Janaka mundur. Tumuli aku kepengin golek jago sapa ingkang bisa nulungi kelawan aku apa ingkang disuwun bakal ndak sembadani. Sinuwun, aku bakal tutulung kelawan sampeyan. Nanging sawise aku bisa mitulung kaliyan Sinuwun Prabu Ndarawati ora usah dadak maringi apa-apa. Merga aku nglakoni tapa ngrami tetulung marang sak pepadaning urip. Paring teken wong kalunyon, paring sandang wong kawudan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Yen pancen kaya mangko pasang yogya katujuh ing ngene, ora usah dadak ngerunden wektu para gage mangkat to. Ratu ing padha karo aku sirnakno, minggir patenane ratu sing padha karo wis meh rampung pakaryane. Ha iya. Ning aku isih durung rampung. Lho, durung rampung perkarane? Apa kowe ora krungu ndikane Semar? Aku ora entuk ning Karang Kadempel ora bareng karo adhiku Ragil sing tak tundung minggat. Wah, Kresna kakangku. Tinimbangane dedawa wektu saiki andung gawe. Andung gawe piye? Kowe ngerampung ana pewujudan sing padha karo kowe sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Terus
Aku tak golek Istiwa. Wis to, kowe rasane ndi-ndi? Ora ndi-ndi piye? Manuta karo pun Kakang. Aku ora entuk ning Karang Kadempel. Entuk. Ora bareng karo Istiwa. Mengko bareng wis to. Wah, ya aja guyon. Aku kuwi ngrasake sarta mikir tenan kahanan iki. Werkudara, manut karo pun Kakang ora? Percaya karo aku apa ora? Percaya. Yen percaya ngestokno dawuh Nata Ndarawati. Yo. Pendhita muda sapa? Gawan Dewa Kartika. Pendhita kliyang kabur kanginan. Lah kok padha tenan karo Ratu Ndarawati? Yen ngono kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klima Sada kagunganing para Pandhawa. Pancen tak dodo. Ora mbok balekke aku keduga bakal nguncatake nyawamu. Mara cobanen Dewa Kartika legane ati. Dinulung dening Sang Dewa Kartika. Nata Ndarawati datang saged nglawat nalika semanten babar kekalihipun bali asal mula-mulanira. Sang Begawan Dewa Kartika babar nenggih satrang Bimara Tawu Raden Sedewa. Nata Ndarawati babar Bathara Kala. Wah. Sedewa inggih Kaka Prabu. Malih wujud Brahmana krana bingung raosing manah kula mboten nggadhahi sanak kadang tuwin rencang. Tumunten nampi wangsiting dewa kedah mimba wujuding Brahmana. Baliya marang Pandhawa. Menawa Kakang Mas Jodipati sampun saged nampi nek nganti Werkudara ora nampa kowe wadula karo aku. Werkudara takone lunga saka Jodipati. Oh inggih ngestaken dawuh. Wis kena manjinga. Lah mungsuhku wujud Bathara Kala. Weh lah dalane ora aku ora ngrampungi Sedewa. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ing Ratu Ndarawati Bathara Kala. Ya. Njaluk pustaka Jamus Klima Sada ngancam patining Pandhawa. Jer nyatane Pandhawa dadi panganku bocah Sukerta. Kudu dadi panganing Bathara Kala. Kala. Yen Pandhawa ora kinayoman Ratu Ndarawati mestine gampang dadi panganmu nanging gandeng Pandhawa kuwi kinayoman dening Ratu Ndarawati mula ora bakal bisa mangan para Pandhawa. Lho, sebabe apa kowe lali? Aku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika Wisnu manitis kaping 2 ya kuwi ana ing dalang Kandha Buwana. Kowe tau tate tak kalahake. Kowe sambat tobat karo aku. Merga tak waca. Ya kuwi rajah ning serandunging awakmu.
Apa njaluk tak baleni kobong awakmu? Waduh mati aku. Njaluk pangapura. Aku njaluk pangapura Kakang Bathara Wisnu. Kowe tak wenehi pangapura nanging pustaka Jamus Klimasada balekno. Aku njaluk pangan wong Sukerta ning dudu Pandhawa. Piranganing Sukerta kuwi pirang-pirang. Sing tok ajab ming Pandhawa wae. Apa jagat iki ming sak godhong keloro apa piye? Iya ya kebalekke. Pustaka Jamus Klimasada tak jaluk. Ya tak balekke aku njaluk pamit. Matur nuwun. Sedaya pun ketingal padhang. Den, gegayuhan kula niku mboten gegayuhan sing ngala. Mboten saking pribadi kula dhewe, mboten kangge kamulyaning awak kula piyambak, mboten. Semar niku netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Nek sing kula omong niku ngibarate kaya wong angon sapi, nek sapine ajeng kecemplung jurang mesti kula arahke, kula cegati aja nganti kecemplung jurang. Nek Pandhawa ajeng kesluru dalan sing kleru mesti kula benerke. Nek Pandhawa ajeng salah mesti kula sing tanggung jawab benerke. Iya Kakang Semar. Ngamarta sakniki radi owah kawontenane. Awi dipun dandosi manunggaling kawula lan para nayaka pengareping praja. Sami-sami sengkut gumregut tetunggalan manunggal nyawiji mbangun negari Ngamarta embane kaya teng kayangan. Kayangan iku papan sing ora ana rasa memungsuhan, ora ana rasa serik. Wontenipun namung matsinamatan daya dinayan, rukun ayem manunggal tetunggalan. Awi negari diwujudke uripe para kawula persasat kaya gesang wonten ing kayuwangan. Kakang Semar ya pancen mengkono.